Gemes aku. Gemes. Lot, ketinggal. Alam Bahsara. Bah, tinggal tenan rai kok. Tinggal. Aja kok nganu wonge ya isin. Itu salahane kok enek lucune kok. Goleki momen tok. Mas ngene iki untuk konten wis ngene iki. Penting gak sarah. Aduh ngene iki. Wis sarene rana-rana. Gondrong ae. Oke. Gacakan gondrong gong wae. Ndak jagungan. Kopi sik no. Pae kene. Apa hal ya. Nah itu tenar nok. Kabari Mbak Mbak unik nanti wae no. Ana di YouTube live streaming. Ataupun enggak. Malah kasus pemerkosaan. Buat jaran berak malah. Sak karepmu jagungan. Jero tolong ya. Gak iso aku yuan. Jeruk pol iki. Enak. Masa depan ketok tenan. Jagongan. Masa depan suram. Tinggalin ae kan. Ngene andeke ngono. Nek bocah jagongan meneng ae kok ya pusing. Mas mikir rondo telu mumet. Gonek lu ah. Sakral bahasane rondo. Gak apa-apa sampingan. Gak enek ben astaji. Kena. Lha wong yo gelanggang biasa. Wong pusat kok. Mei maju mei. Ya pusat iki astaji tok ora iso ngantuk isi tok. Lah mah itu Indonesia Mas. Menang kowe lho. Kita foto karo yange ya. Dingo nek ditekoni perguna Mas IPSI kok kan ngerti. Kata tak silat Indonesia bagian sap-sap piring tapi Ape yo kok. Ngerti artinya ipsi pura kok. Cek teko. sedih bapak ini. Wes ngono ya. Iya, terus ning ngono kan. Ayo. Ya di nganu Kena dicekel Mas Bagus sesuk kan tetep ngono gak iso mana Mas. tetep anak to Mas. Lah iya. Operasi Ya mau ikut tamu babone kuwi mau kok. mana Mas. Nang dupet ki ngono Mas. Nah, dipetke ngomong Masalah pasang kene nganu Pasang MMT ngono Mas. Mas Hara pasang ke Korea mbek Taiwan, Hong Kong, pasangi untuk 25 itu mana tadi 200 juta. Langsung ya padepokan. Ambruk gitu. Padepokan jenenge Gubuk Asmara. Kena gagah megah. Aku dari temanku dipoto sih. Kayak ngarep cek judul ngono ya. Bocah Sabudin. Bagusnya bisa Sabudin wis padepokan. Peneran. Beneran ya lho, karek geser. Geser. Padepokan apa wis? Nur Jati. Sejati. Aku dipotong tenang. Potong jenang-jenang separuh ngene. Potong gambare to. Sirahe gak ketok no. Terduga ada seproto. Sirah pedet. Atase aku iso gondrong juga lecet ya, aku pengen juga. Oh, dibuka mana? Sedih aku ini. Aku lho Mas ngomong. Masalah BT double tip ya Mas aku. Isin aku malu. Lebih teren. Lah impian ado-ado tetel. Lali Mas. Lali piye ta? Jane aku arep munggah nek Mas. Oke, udah. Aku susung gendeng. Kan yang blunder. Jare sungsung melon. Enggak melon Mas. Gendeng.
kandhane. Udah dilakon ning kidul kono. Oh, jadi wong Jawa enggak ya? Napa? Ono wis dadi treke saiki antar provinsi kok. Iya, Mas. Ini tak buri tak kayak yo pedet ngono. Tak leboni ndur. Pedet kok purel. Ya spesies ngono lho, Mas. Pedet tak julukane tapi nek wujude yo mbah. Jero nah, nyatane aku yo betah ning mburi kok memang. Cah baner kene iki Mas kowe. Kono ning Permata. Wah. Umro tekon mana sakit Mas. Nggih, ngajeng gandul jare. Melok tenan, Mas. Gaduh kok ning ngarep. Melok tenan, mulai melok badan mburi Mbak gendeng Mbak. Sak apa Mas. Mulai semaput kowe. Balungnya cekak kabeh ta. Pergerakanmu sangar lho. Sampai ke sana tenang. Iki kudu ya pergerakan ngono gak iso. Gerak kudu mlaku Mas. Nek ngopit gak jalan. Jalan soalnya. Dul ketinggal. Sing anake Mbah Lurah, Nah, wis sampe nek mati kena disiarahi cah Sambrejo. madeng kruyuk. Kok mati lho wis bahasa. Kira sampe ya. Oh, Mati. mati kaya sedungane. Asal usul iki. Oh, Mas wedi sosoki mati ra piye. Lah, ya wis kena sampe kena didongakne. Lapang dhewe jembar kubure. Amin. Wah, gawe ya kuburannya jembar. Sambil mulet. Maksud jembar malaikat Lek masuk gulung-gulung kok Mas. Roll. Dicakne ya. Nek gondrone surga gang papat. Surga kang papat. Lebu. Kira wis protol siap. Mbri dungkalne mandau. Itu semangat itu untuk kados siji iki semangat. Semangat Mas. Tapi dolane ning Polsek mumet aku. Wis wisata ning dia. Dayu Pak ngono. Bayanan. Macam-macam kok. Bumbu sama macam. Ala dipur mah entek ne mawon. Aku gak seneng, aku lagi montok bocah nang sing rusuh-rusuh gawane senjata ning dalan aku montok aku. Oleh dhewe larung ya gak wani. Gak wani. Dewe melempem. Dhewe kok cedok bae warga stasi ngono kaya waduh ngene. Wah langsung tenar pol. Pusing itu saya, pusing itu. Langsung Aturane jenengan pukuli dhewe sik Pak Guru dipukuli caca lho. langsung terkenal. Joglo Semar. Solo pos. Saya Mas Amin. Seragen kita. Seragen kita. Jadi ngombene anyep iki. Sebenarnya bener. Cah, Betok. sama deh. Cah tok Laos. Oh tak kebak. Cah tok Laos diantemi